Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa azwajihi wa khususan ila sadatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa khususan ila hadrati ruhi Syekh Al-Hajj Muhammad Irfan Utsman wa zawjati wa usbihim wa furuhim wa hadrati ruhi abi wa ummi wa usulihim wa furuhim wa hadrati Syekh Al-Hajj wa jami'i al-kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat min syarikil ardi wa maghribiha barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhana wa masyayikha masyayikhina wa nafsu khususan man istama'ana hauna bisababihi wa li ajri syai'ulillahi lana wa lahumul fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluwihi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi 'ata'ihi katsir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wa anshur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi fi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Bulughul Maram halaman 43 menawi sami ya. Wa an Rafi ibni Khadijin, lan saking sahabat Rafi bin Khadijin radhiyallahu mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Rafi. Kala ngendika sapa Rafi, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asbihu salat subuh sapa sira kabeh, bisubuhi ing dalem waktu subuh. Fa innahu mongko sak temene asbihu bisubuhi a'dhamu iku luweh agung luweh gedhe li ujurikum marang pira-pira ganjaran sira kabeh. Rawang riwayatake hu ing hadis sop al-khamsatu imam kang 5 wa sahaha lan nyuhihake hu ing hadis utawa milang-milang sahih hu ing hadis sop at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban. Sing open kalian salat subuh nggih. Salat subuh niku salat sing ganjarane paling gedhe. Mergi salat sing paling wong niku aras-arasen niku salat subuh. Padahal salatnya namung kali rakaat. Digawe enteng kali Gusti Allah, cikne mboten beratno. Sing berat biasane niku tangine mawon. Salat sing paling gampang utawa sampeyan rata-rata tiyang niku enteng niku biasa salat maghrib. Soale wis teko kerja, wis mari adus, wis enak. Gampang. Jamaah yo paling enak yo maghrib. Paling enak. Jamaah sing paling wangel kuwi pas wae kerja. Jamaah zuhur, jamaah asar, dan jamaah subuh. Paling angel.
Ganjaran sing paling gede niku salat subuh. Makane semisal jenengan kok sampai ketelatan kerinan, tetep jenengan wajib diqodho salat subuh niku. Aja sampai diremehno. Semisal tangi jam 7, wah iki pikne kerja salat dhisik, mboten lami mawon. Paling 5 menit. Mboten lami salat niku subuh nek saiki. Wa an Abi Hurairah talan saking Abu Hurairah radhiya mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Anna nabiyya ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa an-nabi, sapa Kanjeng Nabi. Man utahe sapane wong adraka iku menangi sapa man. Minas subuhi saking salat subuh. Rakaatan ing sak rakaat qabla an tatlu'a ing dalam sadurunge yen to muncul asyamsu apa srengenge bakot adraka mongko teman-teman menangi sapa man as-subha ing waktu subuh. Waman utahi sapane wong adraka iku menangi sapa man rakaatan ing sak rakaat minal asri saking salat asar qabla an taghruba ing dalam sadurunge yen to surup asyamsu apa srengenge bakot adraka mongko teman-teman menangi sapa man al asra ing salat asar. Muttafaqun dan sepakati apa alaihi ing atase hadis. Sampeyan mari kerja utawa mari mbok keturun duka napa, kowe subuh-subuh tangi sampean gedadep-gedep mlayu. Terus sampeyan salat dadakan mek menangi sak rakaat wis muncul matahari. Niki subuhe sek termasuk jenengan menangi subuh. Dadi mboten klebet qadha. Dadi mboten angsal dosa maksudnya. Tapi aja diremehno. Maksudnya diremehno ngeten. Wah, waktune sek aman kok. Engko ae menangi sak rakaat kan aman. Jangan begitu. Iki maksudnya ngono nek sampean sek menangi sak rakaat itu sek menangi salate, tapi aja diremehno. Ora sampean sembahyang zuhur jam 2:30. Menangi sak rakaat adzan asar. Ya aja ngono. Iki berlaku untuk semua salat. Jadi ini semisal sampean salat zuhur 2:30 oleh sak rakaat mari sujud terus ngadeg kan berarti oleh sak rakaat ya. Dadak adzan asar. Iki sampean salat zuhure sek kelbu dalam artian tidak qadha. Pak nak pripun nek mari takbir maca Fatihah tengah-tengah dadak adzan. Sembahyang zuhur sebenarnya. Terus 2:30 sampean salat zuhur oleh mege maca Fatihah gurung mari sak rakaat. Dadak adzan asar. Pripun iki? Terus mawon, tapi sampean kelbu salat qadha dan sampean oleh dosa. Dosa mergo telat salat iku mau. Kok salat mawon mboten usah dirubah niate. Mergi niat adaan dan qadhaan itu nek sampean gak niat dalam arti gak sengaja gidolanan iku tetep sah. Contoh, sampean yakin iki wis qadha semisal. Iki koyoke wis qadha iki soalé jam 3. Sampean salat zuhur qadhaan. Ternyata gurung adzan. Lah iki sampean adaane sik sah. Jadi dihitung tetep adaan. Soalnya kan gak niat sampean gidolanan niat. Kecuali sampean sengaja dah iki koyoke gurung telat iki. Apa dhuwure sik kuman, sik menangi. 2:30. Tak niat qadha wae, engko paling yo gak menangi. Lah berarti sampean iki ngidolanan. Nah ini gak oleh. Jadi niat adaan itu ndak wajib ya. Tapi nek sampean gidolanan itu malah gak oleh, mergo ngremehno salat. Artinya semisal sampean tengah-tengah salat dah kok adzan mlebu di waktu yang berikutnya, tetap terus wae sampeyan dihukumi salat qadha tetap sah salate, tapi oleh dosa mergo telat salat. Terus niat salat menurut mazhab Imam Syafi'i niku dibarengno pas wae takbir. Sing wajib mek ngucapno kata usolli fardhu, semisal salat zuhur nggih, usolli fardhu zuhri. Jadi niat salat ada kata fardhu ambek jenenge salat. Usolli fardhu zuhri pun cekap.
Nek tanpa tiga niki berarti sama niate kurang bener. Jadi kelbu malah sholat sunnah lho. Sholat sunnah mbok apa ngono, sholat sunnah mutlak. Utawa batal sholat duhur sampean. Mergo niatnya tidak bener. Sama lengkapi malah apik. Sholli fardhu dzuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Bagus. Adaan makmuman lillahi ta'ala bagus. Tapi minimal telu iku mau jadi kata-kata usolli niat sholat, kemudian fardunya disebutkan, kemudian nama sholatnya usolli fardhu dzuhri pun cekap. Sampean jamaah maupun dewean ikut tok pun cekap. Terus bikne sampean sholat sama ini kan rata-rata kan madzhab Syafi'i. Sampean sholat kan mesti wonten bismillah ya. Dadak sampean sholat di masjid sing teng mriku mboten wonten bismillah. Saman kok ragu iki aku iki melu Syafi'i iki. Jare Gus Habib iki melu Syafi'i ndelok iki. Kok gak ono bismillah kan gak sah. Menurut Imam Maliki memang sah tanpa bismillah. Sampean cik ning tetep salatnya tetep sah. Tapi malah gak jamaah sampean. Jadi niat mufarokoh wae. Terus sampean bismillah dhewe. Nek zaman aku biyen yo mlete sono dhewe. Guaya, mari sembayang maneh aku. Saya gak usah. Pokoknya sampean nek takbir kok imame gak ono bismillah, yakin gak ono bismillah sampean. Langsung sampean maca bismillah dhewe niat mufarokoh. Jadi gerakannya mengikuti imam tapi hakikatnya sampean sembayang dhewe. Ini ngati-ngati. Tapi nek sampean semerap ilmune yo mboten napa-napa niki. Tak talfek mawon, tapi syarat ini ku dadi wudune napane kudu nderek Maliki kabeh. Wuduku mau wis padha Maliki. Saiki kok imame kok ternyata gak ono bismillah ya wis aku melu ae. Jadi wudu yang ikut Imam Maliki itu banyune harus mengalir, jadi jeding sotok gak oleh, kudu diciduk jeding. Yang kedua dikosoki. Jadi muka nggih dikosoki, tangan dicop tok gak oleh, dibancur tok ndak boleh. Harus dikosoki. Nah, yang ketiga membasuh rambut kepala ini. Itu harus rata semuanya. Itu berarti sampean sudah ikut mazhab Imam Maliki. Sampean sembayang kok ada imamnya gak ono bismillah, tetap hukumnya sah. Namanya talfek pindah mazhab boleh. Tapi nek sampean wudune melu Syafi'i, nah dalam sembayang kok imamnya gak ono bismillah. Wah, iki nek aku talfek iki menurut guruku gak sah iki. Berarti mufarokoh saja. Tetap ikut jamaah, menghormati di masjid itu nggih. Jamaah gerakannya sama tapi sampean hukumnya mufarokoh. Jadi sampean sholat sendirian. Mufarokoh itu keluar dari jamaah. Tapi gak metu toko masjid. Jadi gerakannya saja ikut imam tapi sampean niat mufarokoh dari jamaah, sampean koyo sholat dhewe. Cik ini supaya menghormati, cik ini gak ketok kemenyek sampean. Oh iki sapa iki kemenyek? Moro-moro sembahyang metu. Ha, iku terus noe. Nah, tapi ini aku biyen jangan mondok-mondok anyaran kemenyek wae. Sembahyang kan bismillah, bala di mana? Mari salat maneh. Asline mufarokoh pun cekap. Tapi nek selama ini kula ngamati. Nek sampean lungguh nek nguruni imam sing mboten maca bismillah, niku sik maca kok. Cuman pelan. Jadi Allahu Akbar. Alhamdulillah, ngoten. Aku berkali-kali sik ana bismillah. Jadi sampean meru nggurine sik sah sampean. Mergo imame sik maca bismillah. Senajan sampean nderek mazhab Syafi'i. Nah, soalnya aku tahu takok Bapak, kok Jumatane aku ringo gak ana bismillah ya, Pak. Aku nggurine imam. Maksudnya piye, Pak? Sik ana bismillah ya tapi pelan. Ngoten. Berarti sah, yo sik sah. Jadi aku nguruni imam, keringi bismillah imam. Cuman gak mlebu mik, dadi sing nguri gak keringi. Makane kula teng Purwoh niku pas pancene ngaji teng masjid niku usul kula. Mbok menawi wonten imam sing mboten remen maca bismillah, dikeraskan. Tolong pelan tapi masukkan mik. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, lho kan saged. Jadi sing wingi kan sik kringi, oh ternyata ana bismillah, berarti sik sah. Jadi sing derek Syafi'iyah niku mboten ragu, mergi mboten mamang, mergi sik ana bismillah. Jadi ngeten, tambah ilmu niku mboten malah gampang kemenyek, mboten gampang nyalahno tiyang. Mergi ilmu niku nek tambah kita pelajari, akhirnya semerapo
iko yo bener, iki yo bener. Itu ada dasarnya, ini ada dasarnya. Atus niku lho sing biasane teng perubahan niku. Riyo yo mboten bareng. Nah, sing kala wingi kawitane bareng, riyoyone yo bareng. Sampai kula nggojloki kanca-kanca NU niku. Kok niki kapok. Pisan iku kualat karo Muhammadiyah. Lha apa? Kok niki melu Muhammadiyah saiki. Dadi awakmu saiki koyo melu hisab. Lho kan di ru'yah ketok. Iya, tapi kalau Aceh tok. Lho kene kan gak ketok. Jadi ru'yah itu yang kelihatan hanya Aceh tok. Karena ruang lingkup bulan yang kelihatannya hanya di Aceh. Wong Aceh logikae nek ndelok ru'yah. Bener di sana Aceh ikut ru'yah apa? Ikut mulai Ramadan. Lah kita kan enggak melihat. Mestinya kan enggak ru'yah mestinya kita. Nah, kita itu hari ini kualat karo Muhammadiyah. Saiki melu Muhammadiyah kabeh. Jare Muhammadiyah, oh Muhammadiyah pada waktunya ya. Barang kabeh kalau wingi. Ternyata kula ngitung barang Ramadan ini ku genep 30 hari. Biasanya kan mek 29, iku genep 30 hari. Mergo pas wancine riyaya niku di hisab malih, ternyata hitungan hisabnya matahari baru istima itu sekitar tanggal 30 siang. Jadi koyok-koyok melbu bulannya itu kudu digendepi Pak. Jadi koyok-koyok harus sampai tanggal 30. Mergo istimanya antara bulan dan matahari itu jam 10 siang kalau nggak salah. Tanggal 30 niku. Jadi mau nggak mau riyoyanya harus tanggal 1. Keliru. Harus tanggal 31. Pundi kok. Wes, menangi sak rakaat tetap dihukumi menangi kabeh. Jarene Pak Yai Muafiq niku, ndase tok mlebu kaya bis. Ndase tok mlebu, berarti kabeh iso. Jadi rakaat pertama itu sudah masuk di waktu yang awal. Senajan rakaat kedua sudah manjing salat yang berikutnya, tetap dihukumi sah adaan lillahi ta'ala. Wali Muslimin lan iku kedua Imam Muslim an Aisyah ta saking Siti Aisyah radhiyallahu mugi-mugi ridani sapa Allah anha marang Siti Aisyah. Nahwuhu utawi sepadane hadis. Riwayat dari Imam Muslim ya, ada hadis yang hampir sama ya, yang mana berasal dari Siti Aisyah. Wa qala lan ngendika, kalimatnya hampir sama cuman ditambahi wa qala lan ngendika sapa nabi sajdatan ing sak sujudan badala rakaatin hale dadi badale sak rakaat. Nek iki wonten agak berbeda. Jadi sampeyan salat mari maca Fatihah, rukuk, i'tidal, sujud pertama tok. Terus sampean lungguh data adzan di salat yang kedua. Saman sek dihukumi menangi sholat sing pertama niku. Sama sholat duhur, tak contoh sing pas ya. Sholat duhur 2:30. Wes sampean niat sholat, kemudian sampai sujud yang pertama. Terus sampean lenggah, berarti kan wis sak sujudan. Data adzan asar. Iki sampean sek dihukumi menangi. Mergi dasar niki Kanjeng Nabi ngomong dhewe, menangi sak sujudan wae. Iku sek dihukumi sak rakaat. Padahal sujudnya kan sek kurang pisan nggih. Nah, nek menurut Syafi'iyah derek sing pertama wau jadi harus sak rakaat. Iki berarti mazhab yang lain. Jadi setahu saya di kitab fikih itu nek menangi sak rakaat dihukumi sek menangi kabeh. Tapi nek gak menangi sak rakaat artine kurang sak sujudan mau ya. Tapi tetap dihukumi qadha. Tapi niki wonten keringanan malih berarti boleh mek menangi sak sujudan tok iku tetep dihukumi masih adaan salatnya. Tsumma qala nuli ngendika sapa nabi wasajdatu utawi sak sujudan innama hiya iku angin pestine utawi sajdah rakaatun iku sak rakaat. Wong sing wis menangi sak sujudan iku tetep dihukumi wis sak rakaat. Wa an Abi Sa'idinil Khudri
lan saking Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Sa'id Al-Khudri. Kala ngendika sapa Abu Sa'id, sami itu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale ngendika sapa Rasul, la sholata ora oleh salat ba'da subuhi ing dalam sausi salat subuh hatta tatlu'a sehingga muncul as-samsu apa srengenge. Wala sholata lan ora oleh salat ba'dal asri ing dalam sausi salat asar, niki berarti salat sunah ya. Hatta tagiba sehingga surup as-samsu apa srengenge. Muttafaqun den sepakati apa alaihi ing atase hadis. Sampeyan salat sunah mari salat subuh niku mboten asal. Pak aku qadha salat isya mebengi turu keturun Pak saking pegel mari kerja mari maghrib ngletak mari mangan enake pol ngletak tangi-tangi azan subuh tapi gak sama niat lho sama gak niat gak sembahyang isya lho ya wis tangi subuh sampean sembahyang subuh terus sampean salat qadha isya ndak apa-apa iki nek gak ono masalah apa-apa lah moro-moro wah aku kok saiki kok gak soto kepengin sembahyang aku mari subuh engko turu ya diomeng bojo wis sembahyang maneh sampean santri anyaran kemenyek niku tambah sembahyang lah tidak boleh. Jadi sembahyang subuh mari salat subuh sampean salat sunah tanpa sebab itu tidak boleh. Ana sing ngarani haram kan. Ana sing ngarani makruh. Ana sing ngarani haram. Kanjeng Nabi tidak pernah melakukan. Tapi di keterangan nanti berikutnya ada keterangan Nabi itu pernah sholat sausi sembahyang asar. Nanti ada keterangannya nanti. Wis pokoknya mari subuh gak oleh. Mari asar yo gak oleh. Kecuali ku mau sampai sholat qadha boleh nih qadha ya. Nek sampean sholat sunah ndak boleh. Sunah apapun. Sunah pun ndak boleh. Sampai di kitab yang saya bawa ini termasuk sampeyan sholat sunnah ba'da wudu. Mari wudu kan disunahno sholat sunnah. Itu juga termasuk tidak boleh. Di kitab ini. Tapi di keterangan yang lain saya pernah mendengar dari guru kami, nek sholat ba'da wudu mari subuh tetap boleh. Nah, iki ngati-ngati wong ono sing ngarani haram. Wong sholat sunnah wae, mboten usah dilakoni. Terus oleh sholat kapan Pak? Mari subuh niku sampai matahari kira-kira wis munjuk. Nek kok cara jam mungkin sekitar 6:30 atau jam 7 lah. Iku baru oleh sholat sunah. Apa sholat sunah duha. Utawa napa lah terserah jenengan. Soalnya kadang sampean pernah ndak sholat sunah tanpa sebab? Mana yang tahu? Maksudnya kangen pangeran lho. Cah iki aras-arasen lapo-lapo tak sembahyang wae. Tapi sunah tanpa sebab. Pernah sampean? Enggak pernah. Sholat sunah tanpa sebab itu boleh. Pokoknya ojo sampai sausi subuh, ojo sampai sausi asar. Di waktu bebas terserah. Saman misal pek ning ngaji, sembayang wis mau misal. Utawa guru sembayang isya. Nah, tak sholat sunah rek. Sholat sunah tanpa sebab boleh. Namanya sholat mutlak, sholat sunat mutlak. Sholat sunah tanpa sebab. Ya senajano gak terus, ya kalau dicoba. Aku kok seneng karo pangeran cah, tak sembayang. Nah, namanya sholat sunah mutlak. Nek Ramadan dijenengi tarawih, nek hari-hari biasa dalu diarani tahajud. Asline tahajud nama-nama iku mek disesuaikan ngono tok wae. Ana anjuran, oh tahajud, oh dijenengi tahajud ana anjuran. Padahal di semua waktu kita boleh sholat. Pokoknya kecuali mari subuh, mari asar. Ambek pas wae matahari pas ndok dhuwur pol tengah-tengah itu tidak boleh. Ada yang mengatakan diharamkan, ada yang mengatakan makruh saja. Tapi ini aku melu sing haram ae wong sunnah wae. Palak cari waktu yang lain.
hatta sampun walafzu li muslimin walafzu muslimin lan lafate kedua Imam Muslim. Iki berarti kedua Imam Muslim tok nek muttafaqun alaih kan Bukhari Muslim. Iki kedua Imam Muslim tok punya riwayat yang lain. La sholata ora oleh salat ba'da sholatil fajri yang dalam sausi salat fajar atau salat subuh. Nek mau sing muttafaq alaih niku ba'da sholatis subuhi. Berarti di riwayat yang lain. Jadi sepakat Bukhari dan Muslim, guru sak murid sepakat. Tapi ternyata ini Imam Muslim punya riwayat yang lain. Itu kalimatnya bukan ba'da subuhi tapi ba'da sholatil fajri ta padha wae. Walahu lan iku kedue Muslim an Uqbah saking Uqbah bin Amir putrane Amir. Yaitu diriwayatkan dari Uqbah bin Amir. Salah satu saatin utawi telu piro-piro waktu. Kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanhai ku nyegah sapa Rasul na ing kita. An nusolliya ing yen to salat sapa kita. Fihinna ing dalam salasu saatin. Hanya Nabi ku ngelarang salat di 3 saat ini. Wa anak buro lan yen to aja ngubur sapa kita fihinna ing dalam salasu saatin. Mautatana ing pira-pira mati kita. Ya gak oleh salat, ya gak oleh ngubur. Dadi nek ngubur aja pas wae 3 waktu ini. Nek iso di selain waktu ini. Khina tatlu'a yaiku nalikane muncul as-samsu apa srengenge bazighatan hale padang. Berarti ba'da subuh. Nah, hatta tartafi'a sehingga dhuwur apa samsu sampai waktu duha. Nek suatu duha boleh. Jadi nek ndok keterangane kitab iku sampai dhuwure sak tombak. Lah piye ngukuri tombak iku piye? Sakeman kira-kira lah. Nek aku biasanya jam ya perkiraan jam 6:30. Iku matahari dhuwur kan. Itu berarti sudah mulai boleh sholat sunnah. Biasanya nek isu ya sholat sunnah duha. Saman sholat sunnah mutlak boleh. Sholat sunnah tanpa sebab boleh. Tapi nek subuh mari jam-jam 6:30 itu ya sing cocok ya sholat duha. Sholat duha iku senajan sampean wis sugih itu bisa ndawakno umur. Mergi sholat duha itu iso ndandani balung-balung sampeyan sing asale gak. Nah, niku iso malah dadi apik meneh. Nah, ganjaran iso nutup-nutupi balung-balung sing biasanya mulai lina-linu ae. Sampeyan kepen umur dawa, sampeyan sholat subuh. Aja diniati golek dhuwit mergo dhuwit wis akeh. Nek dhuwit kurang akeh golek apa niat dhuwit gak apa. Soale nek sampeyan ngene, padha barek ngene. Sampeyan iki kadar gula sampeyan wis akeh. Mangan kok enak wae tambah diabetes padha ngono. Dadi donga ya padha wae. Sampeyan iki wis berkecukupan. Sampeyan nganggep awak dhewe sampeyan wis cukup. Sampeyan kok ndonga utawa baca surat, baca apa yang di situ kategori menarik rezeki. Itu nggarai kena diabetes sampeyan. Jadi mare menerjang ke fisik kita. Jadi donga iku ana sing nggarai diabetes barang. Wonge wis sugih. Dongane maca alam nasroh, maca Fatihah, sholawat itu kan adem-adem kabeh. Narik rezeki. Oh, tambah kena diabetes sama. Kecuali sampean sedekah ya akeh. Sedekah gak akeh belain sampean. Tapi yang ngono sebaliknya. Mau sampean seneng muring-muring. Saiki tersinggung. Saiki muring-muring. Wiritane ya Jabbar ya Qahar. Kudu muring-muring ae. Maca ayat kursi tahu mencak-mencak. Dadi nek sampean woe muring-muringan maca surat Al-Ikhlas, dadi malah adem, maca selawat, adem. Wonge wis klentam-klentem. Kados kula klentam-klentem. Wiritan Al-Ikhlas. Wiritane selawat yo tambah gak muring-muring. Dadi kudu imbang. Wiritane ya Rahman ya Rahim wah ya tambah meneng ae ditapuk meneng ae sodok meneng ae kan. Nah, wiritan itu disesuaikan dengan karakter orangnya.
Dimo. Hilang. Walahu fihinna. Oh, oke. Wahina yakumu lan nalikane jumeneng qaimu dhahirati apa ayang-ayange wong. Berarti pas matahari ada di atas. Sampai kira-kira ayang-ayang sama ini gak ono mergo kidekan karo sampean dhewe. Wis kira-kira ngono. Hatta tazula sehingga lingsir utawa bergeser asamsu apa srengenge. Wahina tata dhayafu lan nalikane parek asamsu apa srengenge lil ghurubi marang surup. Jadi pertama ba'da subuh, yang kedua ketika matahari berada di atas kepala, dan yang ketiga menjelang matahari surup atau ba'da asar. Itu tidak boleh sholat dan tidak boleh menguburkan jenazah. Kalau bisa dihindari. Ya terpaksa Pak, jenazah bosok Pak. Lagi ono waktu mari asar mboten napa-napa. Di mana terpaksa. Wal hukmu utawi hukum bis asani kang nomor loro. Inda Syafi'i mungguhe Imam Syafi'i min hadisi Abu Hurairah ta saking hadisi Abu Hurairah. Sanadin kelawan sanad dhaifin kang dhaif wa zadalan nambahi sapa Abu Hurairah illa yaumal jum'ati. Nah, menurut riwayatnya atau yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, yang ditulis oleh Imam Syafi'i, itu ada tambahan illa yaumal jum'ati, kecuali hari Jumat dan sholat Jum'ah pas wae matahari luhur boleh, tidak apa-apa. Nek pas wae sholat Jum'ah. Tapi kadosi mboten. Khutbah kan paling gak beberapa menit, 10 menit, kan matahari meskipun lengser pun mengarah ke barat. Kok lengser pun gingsir, bergeser gitu. Jadi insya Allah pun mboten. Tapi ini diperbolehkan. Semisal kok sholat Jum'ah lah pas wayahe matahari itu boleh. Tapi rata-rata mesti wis bergeser gitu. Wa kadzalan iku kaya iki hadis li Abi Dawud kedue Imam Abu Dawud an Abi Qatadah saking Abu Qatadah nahwuhu tawi sepadane hadis. Ada riwayat lain yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dari Abu Qatadah, ada hadis yang mirip dengan hadis tersebut. Wa an Jabir lan saking wa an Jubairi bin Mut'im lan saking Jubair bin Mut'im. Kala ngendika sapa Jubair, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Bani Abdi Manafin hu, keturunane Abdi Manaf. Hanya Nabi ngomong nganggone sanak-sanake. Abdi Manaf niku mbake Kanjeng Nabi. Wong-wong sing Bani Abdi Manaf, berarti ngomong nanggone sanak-sanak. La tamna'u ojo nyegah sapa sira kabeh. Aha dan ing wong suwiji, tawafa kang tawaf sapa ahad bihadzal baiti kelawan ikilah Baitullah. Salat sapa ahad ayata saatin ing dalem endi-endine mangsa. Saakang ngreso sapa ahad min lailin saking dalu au naharin utawa rino. Kenapa Kanjeng Nabi kok ngelarang nanggone sanak-sanake? Mergo Ka'bah itu dikuasai oleh mbae Kanjeng Nabi. Sinten jenenge? Abdul Muthalib nggih. Jadi Abdul Muthalib niku orang terkaya pada masanya karena menguasai sumur Zam-Zam. Kok cara saiki ono punya pom bensin. Menguasai sak Indonesia. Biyen onto kan ngombene banyu dan bensinnya kan niku wau. Saiki kan pom-pom nggih. Zaman biyen niku Abdul Muthalib kaya raya. Nah iku turun temurun teko mbah-mbahe. Toko Abdi Manaf niku mbah-mbahe. Wis nguasai Ka'bah. Niki duka ada unsur yang lain saya tidak tahu. Panjine Kanjeng Nabi niku termasuk keturunan dari orang-orang besar. Jadi penguasa Ka'bah itu mbah dhewe. Tapi yang ngono, anak-anake ya sedo benjeng-jeweng, royokan. Jadi Ka'bah biyen niku sadurunge Kanjeng Nabi diutus jadi nabi. Iku Ka'bah kiwa tengene iku bener ge salat, tapi kiwa tengene ana berhalai.
Jadi ana berhala iki wetengane Ka'bah niku. Yo nggih salat lho ngono. Gak digawe ngising mboten. Maksudnya bukan tempat hina. Tempat mulia tapi digawe salat madhep nang gone berhala niku. Zamane napa Kanjeng Nabi Alit. Makanya tukaran. Jadi dulu-dulure bapake Kanjeng Nabi ku tukaran. Royokan tempat niku. Lah, sumur Zam-Zam niku airnya ndak pernah berhenti sampai sekarang. Nah, orang-orang yang mau perjalanan jauh pasti ngombeno untane lho kono. Jadi enake nek penumpak unta itu ngombene 2 wulan pisan. Sak wulan pisan. Sampeyan ngisi sepeda motor. Pirang dina entek sampeyan. Jadi unta iku ngombene iso sak wulan pisan. Sekali ngombe sak jeding entek. Untuk unta perjalanan jauh. Lah, unta itu kok saiki ngono ya kok mobil mewah. Saiki ngono mungkin Alphard lah unta itu. Nah, balik maneh Kanjeng Nabi iku ana sing arane Kanjeng Nabi ku wong kere mboten. Kanjeng Nabi niku tiyang sugih. Eling unta niku. Kanjeng Nabi mas kawine niku wonten sing menyebutkan niku 60 unta ahmar, unta yang terbaik, warnanya agak kemerah-merahan. Ada yang menyebutkan 80 unta. Iku cara saiki ngono berarti 80 Alphard atau 60 Alphard. Jadi aja ngremen Kanjeng Nabi kere mboten. Kanjeng Nabi niku sugih. Kenapa Kanjeng Nabi kok diarani kere? Mergo Kanjeng Nabi nek duwe apa-apa langsung disedekahno. Dadi mangan meneh iku gak ono, mergo barang disedekahno. Bukti Kanjeng Nabi sugih, ndonga kere iku berarti sugih. Nek sampeyan aja ndonga kere. Tambah nemen-nemen. Kanjeng Nabi sugih, makane ndongane ndonga kere. Logikae wong ndonga kan belum tercapai ya. Iya kan? Nek sampean wis kere ya gak usah ndonga kere. Wis kere. Ndonga sugih wae sampean. Kanjeng Nabi ku sugih, makane ndongane kere. Kanjeng Nabi ku nek pas wae ngaji jam 5 sore. Ya. Kok eling ndok nggone omah sik ana dhuwit langsung mlayu. Oh, wayu. Ana apa Kanjeng kok mlayu wosik njukuk dhuwite. Sedekahno sik. Sadurunge adzan maghrib, soalnya Kanjeng Nabi nek maghrib wis gak nyekel dhuwit. Sedekah terusno ngaji. Ditakoni karo sahabat, Kanjeng Nabi jenengan lapo kok pelayan-pelayan iku. Aku eling ternyata sik duwe dhuwit 3 dirham. Kok sampean ngono sik duwe dhuwit 3 juta. Nduk njero bantalku, ngisore bantalku. Lah aku iki pantangan maghrib nek sik duwe dhuwit iki pantangan. Harus tak sedekahno. Wah, nek sampean yo gak sampai sak wulan sik ono dhuwit. Kanjeng Nabi mboten. Jadi maghrib kudu dhuwit wis sedekah kabeh. Maghrib wis gak nyekel dhuwit. Esuk-esuk takok panganan. Piye? Ana mangan? Gak ono Kanjeng Nabi poso. Nah, itu Kanjeng Nabi. Pun wektalipun telas nggih. Sampai pundi niku. Sampai titik nggih. Rawang riwayatake. Terus riwayatake hu ing hadis sapa al-khamsatu imam kang 5 wa sahaha lan milang-milang sahih hu ing hadis sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban. Iki wonten guna manfaate. Wonten pertanyaan? Nggih. Masalah tahlilan ini. Nggih, monggo. Kadang-kadang kan undang tamu sampai orang pulau tahlilan. Terus sing ngundang kayak anak-anak itu tahlilan kan. Rokokan jopo. Ya kurang apik. Nek sampean wani sampean elingno. Mergi asine sing wajib ndonga niku gak tanggane. Wajib ndonga niku anake, keluargane lah sing wajib ndonga niku. Anake. Sampean elingno. Soale wis dadi adat budaya bahwa sing duwe gawe iku tambahan njaba plongak-plongok guyon. Nah, sing ndok jero ndonga mergo sungkan kan diundang. Golek berkat kan sungkan gak maca sawangane. Nek sampean saged sampean elingno. Nek gak iso piye maneh. Tapi sang ngene iki sampean dhewe kudu ngono. Ora sampean ngelingno sama dhewe padha ngono aja. Mari ngelingno wong dhewe-dhewe ngono aja. Nek iso ngene nek iso nggih. Dikawiti saking kanca-kanca niki. Pikne duwe gawe bangsa tahlilan. Sampean kudu nerima tamu sekedar wae. Nek kira-kira semula sampean lungguh jero. Melu maca. Nek kira-kira wae salaman metu pramit sampean gek mlayu metu. Soale aku yang ngamati ya ngono Mas. Iki piye
dielingno iki sawane sudah kemenyek dhewek iki. Ayo dikawiti teko sampean sik wae. Mergo nek gak dikawiti teko diri kita sendiri, engko angel, ngelingno iku angel. Kode yo padha wae ngono kok. Pun diwaca donga riyen. Nggih, monggo. Bumi yang isi buat kurang Oh, mboten sepuro. Nggih. Biasane wonten tiyang dijaluk sepuro terus mboten purun nyepuro. Sing njaluk sepuro pun ical dosane. Sing jenengan mboten purun nyepuro, dosane sampean dhewe. Mbon mboten sepuro niku dosa, Pak. Mboten nyepuro niku dosa. Tapi yo kadang wonten tiyang niku njuk sepuro niku kadang wonten sing acting barang, Pak. Ngerti acting. Asline gak kepen njuk sepuro. Dikepuk so njaluk sepuro. Nek saged sakderenge dijaluk sepuro, jenengan njaluk sepuro. Apa jenengan pun nyepuro. Sakderenge dijaluk. Kados ngeten nggih. Kula niku semisal mboten wonten njaluk sepuro teng kura. Tetep sakderenge jenengan njaluk sepuro pun kula sepuro. Dadi njaluk sepuro formalitas tok ae. Tak sepuro sama kabeh. Lah kula ngeten iki awit alit kok. Dadi awit cilik niku kula niku sanyang bapak. Bapak, aku dilarani eko nek kan sing njuk sepuro aku, Pak. Lha toko di sepuro wae, sampean oleh ganjaran sing kono sing oleh dosa. Jadi awit alit ngantos sakniki. Nggih, kula nggih lorati, Pak. Tapi tak latih nyepuro. Sadurunge njuk sepuro wis tak sepuro. Dadi ini wong moro njuk sepuro ngono. Nah, gak iso njuk sepuro tak sepuro. Dadi sing njuk sepuro malah gak sungkan. Kamu gak rene tak sepuro. Cuman aku pengen nyobamu kok sawangane. Ngoten wis kok sawangane tak sapa. Karo ini tambah seneng aku. Silaturahmi. Tapi wis tak sepuro. Dadi sing njuk sepuro malah gak sungkan. Ngoten. Pun monggo tiwas mari ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.